We are from Jogja, the heart of Java. Our language mantra flows down like lava. We are from. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangaken nalika wanita Sabda Putri saking kelas dosa LB kalih nomor absen kalih dosa sekawan. Teng mriki kawula badhe maca teks gurita ingkang kula damel piyambak. Sugeng mirsani. Irah-irahipun nyambut damel ing kantor. Nyambut damel ing kantor. Kula duweni impian nyambut damel ing kantor. Saben enjing tang isuk siram sakwise ibadah. Ngagem seragam sing wonten ing jadwal lan rapi. Impian piyambak bapak, ibu lan tiyang kathah wonten ing kantor disambut alat wonten ing kantor. Alat kantor sing dadi kanca saben dina. Surat-surat tak urutke supaya rapi. Supaya golek gampang nalika sampun urut. Nalika ing kantor kabeh dadi tanggung jawabku. Kudu patuh taat nalika ing panggonan kerja. Kula dados tiyang sing diimpikke wong kathah. Sekretaris profesi sing tak impikke lan wong kathah. Cekap semanten teks buritan saking kula kirang lebake kawula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.